Iya dan nem-neman pinter pak dokter lulusan sanging Aljazair dan Jakarta pindah kalau assalamualaikum kita dan alhamdulillah kalau disikap-sikap dan cerita no wong-wong cerita sing api-api ragu sampai nanti cerita nasi ngolek elek oke wano kulo kenal kali kiai Miftahul Akhir pak kiai nah terus bi masya Allah rois am ini ku cek jadungan ngopi karo udut di kuburun mboten gengsi barang nak tak SMS ginje babi kok lah kuwi Gus angel wong kaya ngono ki lah ente ki Gus ta calon kiai sing kaya ngono tak kandhani niku dokter kok nggih kiai ngene ente ki sik enom keberangas ngono nggih umur kula niku tekan 38 nu rambut e putih tampange mung sebanding karo jenengan ngono niku cahwi niku cah pinter niku jenenge Nasrullah jenenge nggih Jeporo niku. Nah, jadi kecampuran niku mengaruhi. Mula nak jenengan ning omah campur wong ning sing ning tamen campur wong sawahan, sing dagang campur wong pasaran. Gitu. Terus sing makelaran ya campur wong pasaran meneh. Niku nara diseling aji ngene iki ora blae tenan niku. Ngene wae. Nah rata seling ini iki. Yurpi ini. Nggih. Ning anu afate niku nak kadung ora mangkat pisan iki kebanjur ngono. Afate ngono niku. Nggih. Mula penting zaman akhir ngaten niki, Pak. Kumpul-kumpul maca kita bareng dibahas bareng dirasake ning ati bareng faedahe ketinggal sangat. Kerasa banget, kok jadi kan pulau ya tadi kok. Pulau nama betul muncul ini kadang-kadang betul malas sih kan. Apa sing wis kelalaian orang eling nih, nak ngerti nih kelingan mana? Mula Nabi Isa alaihissalam dawuh, la tujali sul mauta fatamu ta kulu buku. Kue tu jaduman karo wong-wong sing wis mati. Munda atimu lalu mati. Lalu mati mok jaduman. Para sahabat akan manil mauta tiang-tiang sing pun mati niku sinten maksudnya ya ruhullah ruhullah niku lakobi Nabi Isa sebab lahir tanpa bapak mula dikai itu lho ruhullah saat ini ruhullah itu jadi titel jadi lakobi imam sing paling dhuwur ning kalangan Syiah Khomeini niku titel keulamane Ayatullah ning krono di pimpinane sekabe Ayatullah Ayatullah Ruhullah Khomeini ana Ruhullah ing mriki Pak Ruhullah niku wong sing suci wis ora nulih nang urusan dunya ketungkul madhep nang Allah taala ora madhep ora mikir babar pisan marang liyane Allah kuwi Ruhullah sampai ini rasa melu-melu boleh dua anak mau jenengi Ruhullah aja kalau anak yang bergedes yang belas orang gaduh orang jenengane orang itu aja kegeden lah biasa-biasa wae ngerti nanti itu yang dimaksud yaitu dari Nabi Isa al-muhibbuna lid-dunya ar-raghibuna fiha al mauta wong sing mati ati niki wong sing gandrung dunya. Cari Imam Ghazali abna ud dunya. Nggih. Nah wong ahli pikir ahli ngaji ora mikir dunya jenenge abna ul akhirah. Ana rajulun min abna id dunya. Kepetuk rajulun min abna il akhirah. Ngomong jen. Lungguh jajar ngomong yo ora sampu. Nggih. Sing siji ngomongke ilmu, ngomongke dikir, siji niku ora seneng ilmu, ora seneng dikir, sing diomong dunya. Mboten sambung, Pak. Padahal niku yo profesor niku. Ngaten lho. Mboten sambung. Nggih. Kula ngrasake. Kula niku ketitipan duit kuwata. Tahun 2000, 200 juta zaman niku masyaallah niku.
tak tetapkan yang BRI. Lah, kepala unit BRI ini ku tengen kulo. Wah, Pak Yai ini penghasilan bulanan berapa? Wah, enggak ada penghasilan, Pak. Saya ini pengangguran. Enggak mungkin lah. Ya terserah. Rezeki kiai ora iso ditunggu anggo matematika. Iku ning hikam ning bahasa tajrid nggih. Maqam tajrid, maqam asbab kan ngono kuwi lah. Lha wong urusan BRI bang kon bahas tajridnya jangan rasa sambung-sambung ta ya. Nggih napa nggih. Lah niku persoalan. Ya padha karo muslime. Padha-padha NU ne tetapi sing sisi pengusaha sing ora kenal apa namanya kitab-kitab tasawuf, ilmu tasawuf yang satu ahli mboten sambung niku nggih mboten sambung blas kula ning mobil sak rembakan urusan pemerintahan urusan politik supir kula niku mireng tapi rembakan mboten kelas e kok buka apa yang nanti kau murah paham aku nunggu nanti nak kau dekat jalan itu gitu mungkin betul paham mau kau nak ngomong ngomong mohon orang di bocor kalau paling baik murah paham aku ternyata kemampuan akal nih kemampuan roh nih beda beda gitu enten tiang mirung pembicaraan betul itu saya sangat paham gitu mulai ulama sufi kelas tinggi ngomong kalimatnya ditulis sing maca ini mudah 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 jenengan tinggal ini kok Sayyid Ja'far Al-Barzanji nulis Al-Jainuddani cerita ke Dawi Siti Syabir Qadir Ya Allah anta azizun fis sama Ya Aziz anta wahidun fis sama wa ana wahidun fil ardi sampean sing ahli panakib kiai iki monaki buat rumoco kabeh ning karepe kalimat kuwi apa ora mudeng ora anta wahidun fis sama wa ana wahidun fil ardi orang mudeng ora kono sak kemenge sampean le maca bulo ben dipendeli wis tulisan iki kono wis ora mudeng ora mergo kalimat e wong sing dhuwur al aqtab kubul aqtab sementara sampean turun tekan kelas iki contoh lho nggih contoh semono kok sampean wingi ngomong karo wong sak isore sampean kudu paham. Kaya dene sampean ora paham omongane wong sing sak ndhuwure. Sampean ada namanya relativitas di situ. Relatif ya. Ada hubungan nisbi, relatif. Lah wong alim iki relatif, Pak. Dia ngalim dibanding wong sak isore, tapi dibanding wong sak ndhuwure kan orang alim. Sama nih. Mula wong nak durung matek ngalim malah ngerti ini mutlak ngalim itu mutlak ngerti ini deh. Bahkan kiai-kiai alim liane sing sak duwe iki dalem padha wae. Kira-kira iki lumune cethek. Nek nganggep kancane padha iki cethek, ngono wae gampang niku. Nggih. Tidak bisa mengukur, tidak paham teori relativitas. Sedaya niku serba relatif ngoten niku. Nah niki ilmu ngoten niku. Nggih. Nah, aja hubungan karo wong sing mati atine, mundak atimu melu mati, sing dimaksud Nabi Isa, wong-wong sing mati atine yaiku wong sing gandrung dunya, ora gelem zikir, ora gelem ngaji. Insyaallah kula jenengan ora al mauta al ahya. Ngene wae. Nah, nu insyaallah al ahya'u dunal mauta. Ngono ora? Apa bukti nih? Isi ngaji, gampang. Ini apa ini? Nah, belas lah ini, nyamari ini. Ada yang pedok ulang ini ngomong, lu jangan pengen mangkat dengan jenengan. Kok mboten duki-duki? Lu kan jawab. Orang penting sih omongan ini. Orang nekake faedah kan ini. Nekake ganjaran ya orang, nekake duit ya orang. Jadi kullu kalamin. Setiap omongan sing la yurithu ajron wala rizqon ora nekake ganjaran
orang nak akeh duit fahwa lagun ku jenenge omongan loho. Loho niku nak akeh duit ya ora. Nak akeh ganjaran ya ya ora. Nah, omongan orang nak akeh ganjaran tapi ngasilke duit. Nah, kuwi ana faedahe. Ngono lho, kalamun mufidun. Omongan berfaedah. Utawa orang nak akeh duit tapi iso ngasilke ganjaran. Nah, niku jenenge kalamun mufidun. Nah, ora karo-karone la yuhassilul ujrata wa la yuhassilul ajra, ujra ke duit, ajr niku ganjaran fahuwa lahuwun. Loho. Al insanu matbu'un ala hubbil lagwi. Menungso kuwi duwe watek seneng loro. Bener apa ora iki? Nggih. Al insanu matbu'un diwatekake ala hubbil lagwi. Illa man dzakarallaha ta'ala. Al insanu matbu'un ala hubbil lagwi illa man dzakarallaha ta'ala. Kecuali sing ahli zikir marang Gusti Allah. Lah, dzakarallah ki marane ora? Lah, ora yang ngene marane dzakarallah, Pak. Mulai nak marani samin berarti bawa tasbih. Lah, gila ya mboten. Ya ngaji marang niku. Nggih. Malah zikir wong sing ora duwe ilmu ke kalah karo ngajine wong sing ora zikir, Pak. Piye? Zikir wong sing ora duwe ilmu kalah ganjarane dibanding wong sing ngajine wong sing ora zikir. Lho, apa meneh ngajine wong sing zikir malah ora iso ditemu nggih. Zikir ngajine. Ora ketan zikir ibadah salat. Nggih.